Sehingga nanti kalau secara warisan itu perempuan kalah banyak dengan lelaki, dia terlatih ridho. Jadi hukumnya Allah lidzakari mislu hadzil. Enggak usah kayak sekarang emansipasi, kesamaan gender dulu itu aneh-aneh. Lah melane sing bener iku surat Mujadilah. Tapi umumnya wong maca Mujadilah ya aja kominter, harus biasa wae. Wong kula sing pinter melok bodho. Agak tak ewa guys melok bodho. Kalau kita pinter ya pas mulang ini, bariku wis bodho menes. Mergo mau kepengin mlebu aksaru ahli jannah napa? Jadi akhirnya napa? Budi ngendikane pangeran wa ma ja'ala azwajakumullah itu dzahiruna min gunna napa? Ummahat. Bon, jadi ini jelas ya. Jadi zihar itu tidak sama dengan tolak. Kama qatin perkara dikrokan disebut apa fil mujadilati atau fil mujadalati dalam surat Mujadilah atau surat apa? Mujadalah. Tapi samilah. Mujadalah lagi sama. Cuma lebih spesifik. Mujadilah mereka ayatin apa? Qad sami Allah qaulal lati tujadilu. Tujadilu kang bantah sapa lati. Berarti isim fa'il apa? Mujadilah. Sing wong wedok sing bantah. Wa ma ja'ala lan ora gawe sapa wa ta'ala atiyakum ing anak angkat sira kabeh jam udai. Ente lafat atiya jam udai. Wa utai dai kuman wong yut akan den undang sapa man liwiri abi maring nisbat liyane bapak iman diundang ibnan minangka dadi anak lahu kedue wiri abi Allah ora gawe anak angkat itu dipadakno abna aku meng anak sira kabeh hakikatan mahake ora iso misalnya anak angkat kok berhukum sama persis dengan anak kandung ora iso. Dalikum te mengkono-kono kabeh kaulukum pengucap sira kabeh bi afa itu lan cangkem-cangkem sira kabeh. El Yahudi tegese wong Yahudi wal munafikin lan munafikin. Paulu padha komentar sapa wong Yahudi lan orang munafik. Lama tazawaja semangsa ini kai sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kai Zainab iki Zainab. Cinta Jahsyan kang dadi anake Jahs. Alatikang kanat kang ana sapa Zainab iku tah imra'ata Zaid bin Harisah tahu dadi bojone Zaid bin apa? Harisa Allah di kang tabanau kang ngangkat anak hu ing Zaid sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau padha ngucap sapa Yahudi lan orang munafik ngene. Gamane kan ngene Zaid bin Harisa niku riyen dipek anak angkat kanjeng Nabi sampai keceluke Zaid bin Muhammad. Keceluke napa Zaid bin Muhammad. Terus Zaid itu bojo jenenge Zainab. Nah berhubung Zainab iku bojone Zaid dianggap mantune kanjeng. Bareng Nabi nikahi Zainab dikomentari Muhammad nikahi mantune, napa? Muhammad nikahi mantune. Padahal Zainab iku trimo bojo saka anak lah sing haram tenan kan ngerabi bojone anak kandung. Jadi kados kula misalnya kan gak muleh nikahi bojone Hasan misalnya, iku anak kandung. Tapi anak angkat angsa. Mane ning Quran disebut wahalailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Kowe iku haram nikahi cah wedok sing dadi bojone anak kandung napa wahalailu abnaikumul ladzina min aslabi. Terus budine kalau padha komentar sapa wong Yahudi lan wong munafik tazawaja ngamini sapa Muhammadun Muhammad imra'at abnihi ing bojone anake Muhammad. Padahal hakikate ora anake Kanjeng Nabi tapi anak angkate Kanjeng Nabi. Berarti secara nasab ada enggak hubungannya Zaid dengan Kanjeng Nabi? Enggak ada. Berarti bojone Zaid ya enggak ada hubungan nasab sama sekali. Hubungan musoharoh ya enggak ada. Berarti hakikate Zainab wong liya total lopo mantu. Wong liya total. Paham ya? Fa'adzaba mongko gorono hum ing wong Yahudi lan munafik sapa wa taala didzalika ing dalem kono-kono kabeh. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa taala al-haq ing dawu sing hak. Didzalika ing dalem babakan mengkono-mengkono anak angkat lan zihar. Maksudnya fi zihar lan wa fit tabanni. Maksudnya zihar ya dibatalo ora setingkat tolak, taban yo dibatalo gak setingkat anak kandung. Wani hati-hati ya, pokoke kula bolak-balik matur, anak angkat iku hati-hati. Mergo ana hukum rane kathok. Kula bolak-balik matur ya. Misale kula mek anak angkat cah wedok utawa cah lanang. Terus diarani misale Sri binti Bahak. Bareng cah iku gedhe roe binti aku. Ape salat salim mbek aku. Ya kan tetap saya tidak mahram sama sekali. Dia sholat saja pede karena ngira saya bapaknya. Padahal setelah pegang saya itu hanya pegang orang lain apa pegang bapaknya. Berarti wudunya batal nggak? Batal. Bahaya sekali. Jadi ini bukan urusan sama misalnya anak angkat saya itu lanang.
Ape salat wis umur balik salim mbek bojoku. Batal enggak? Batal. Dia kira enggak batal karena taunya dia anaknya saya dan itu ibu. Makanya kok Islam itu melarang sekali anak angkat. Anak angkat yang enggak dinisbatkan ke bapak aslinya, Les. Kecuali kowe ngadopsi sebatas sayang, napa? Misalnya kowe ngeranti anak, tapi arane iki anake iku. Tak rumah, tapi jangan sampai nasab itu disilakan Sri binti enggak boleh. Tetap harus pakai nisbat bapaknya yang asli. Jenenge utuhum li abaihim wa aksatu inta. Harus status ke bapak asli. Ojo wong kaya wong. Lah nek tak omongi kok tersinggung. Ora usah iki hukume pangeran mesti luwih Mas. Saya kudu yakin, ainul yakin, hakul yakin, aku pengiran luwih napa? Mas. Mulane kula keras sekali masalah hukum-hukum tadi misalnya itu potensi masalah batal wudu. Belum potensi nak cai kira roh nyongkone anakku nanti nikah sama adiknya. Karena adiknya enggak kumpul. Kula nu nate diceritani santri kula Bojonegoro. Setelah saya fatwa seperti ini. Ada anak kecil itu lelaki, tipe anak angkat di Jakarta. Sudah di Jakarta dengan nasab Jakarta, pakai bapak Jakarta. Suatu saat saya kuliah pacaran di Bojonegoro. Untung diselamatkan pangeran. Ketika lamaran ke Jakarta yang nganterkan Pak D-nya. Pak D-nya kagetnya bukan main. Ternyata di rumah yang dulu dia nganterkan kakaknya. Duduk rumah iki aku kenal. Koyok aku tahu Rene. Ternyata dia ingat ketika nganterkan kakaknya diangkat orang itu. Ternyata kakak kandung pacaran. Gara-gara dia pakai nasab Jakarta. Dia pacaran taunya ya Cah Bojonegoro pacaran be Jakarta coba. Andikan tuh sampai kawin kan? Itu di masalah kawin ya ekstrim. Di masalah sholat juga. Coba anak itu sudah akil balik. Bertahun-tahun dia kalau mau ke masjid salim. Ya kan? Coba. Padahal tidak mahram kan? Paham ya? Makanya kenapa Islam tegas kalau memanggil anak angkat sekalipun ya ud'uhum li abaihim harus dipanggil sesuai nasab bapaknya. Karena ini terkait hukum apa? Wudu, hukum apa? Nikah. Kadang-kadang kita alasannya mau melangkolis. Engko anak gede tak kandhani, nah saiki tersinggung. Enggak usah begitu. Hukumnya Allah pasti yang terbaik. Kok masalah faraid, lidzakari mislu hadzil unsayain itu dilatih. Saya tuh mulai kecil tasbih anak saya sama Hasan tak latih. Ketika Hasan takjak umroh misalnya, kamu perempuan, kamu harus ridho karena Hasan tuh yang calon ganti bapak harus warna nabi. Ya Pak Sari itu. Memang Hasan harus dapat lebih banyak karena tanggung jawabnya harus dilatih mulai kecil sehingga nanti kalau secara warisan itu perempuan kalah banyak dengan lelaki, dia terlatih ridho. Jadi hukumnya Allah lidzakari mislu hadzil. Enggak usah kayak sekarang emansipasi. Kesamaan gender dulu itu aneh-aneh. Lagi pula sekarang logikanya saja. Kalau Hasan dapat warisan 2, anak saya perempuan 1, Hasan nanti punya istri ya, menanggung istrinya. Kan pas. Nanti tetap ketemu 3. Berarti Hasan bawa 2, istrinya bawa 1, 3. Sama anak saya yang perempuan dapat 1, dia dapat suami yang mendapat 2. Ada kan sama-sama hukum Islam kan nggak ada masalah. Problemnya wong do goblok bareng-bareng. Mikir ora iso. Paham? Itu satu. Kedua, apa ada jaminan anak sing nggo warisan akeh gak mlete mbek bojone ora nggo apa-apa mletene ra karuan? Saiki misale cah wedok diwarisi padha mbek sing lanang rabi. Oh, nggo bal-balan sing lanang. Wong ora nggo apa-apa mletene ngono apa meneh. Lah iso wae sirine apa wong wedok sebagai sithik ku ben gak kumo luhur. Yes pokoknya kita la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridatam minallah. Dadi apa wis pirsa nak faraid itu ape digugat wong akeh wis pirsa mangsamu perlu mbok kandhani. Ada saiki di seminar, oh ini zaman berbeda emansipasi. Oke ini harus kita tinggalkan. Rumangsamu Allah rapi. Pertama Quran faraid turun Allah ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Wis faraid yo wis ngene iki kowe ora roh ndi sing mas. Aku itu pangeran, aliman hakim masing lebih. Muni nggih kok ora gelem. Ono emansipasi, kesamaan gender. Lah mangsamu kesamaan gender sing ngomong di wong barat. Wong barat tenang ae lanang wedok kumpul berburu macake padha celanane, padha macone. Lanang mbek wedok nganti ora ono bedane.
Mereka berpikir gitu kan adate ngono sing wedok celananan, sing wedok katokan cekak, sing lanang katokan cekak. Kene gak zaman nenek moyang kita awame sing wedok kembenan. Wis macake ra padha mek sing mana-mana. Nak goblok kok aja. Goblok dhewe wis ngel-ngel wong akeh malah kok. Aja. Aneh-aneh. Jadi pangeran wis pirsa, mulane ning faraid nganti Allah ngendikan lidza karim salatim san fa in kulan san fokus nata ini falaguna suruh sama tarak wa ingkarat wahidatan falahan terusnya sampai ditutup la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kamu itu tidak tahu mana sih yang lebih manfaat bagi kamu. Kita sendiri tidak pernah tahu yang lebih maslahat. Lah nek padha-padha ra roh samina wa makanya saya mulai kecil anak saya itu tak latih. Sampai sekarang masih tak latih. Lo soal saya nanti misalnya kasih seorang bapak lebih sayang anak wedok, ya enggak apa-apa. Misalnya cawe wedok sering dikono dolanan. Tak hitung biayanya itu bodoh. Anakku kan lanang kan gak seneng dolan. 5.000 ya seneng wis pokoke calane. Cawe wedok sampean warisane sithik mulai curi wis larang. Lah kalunge larang, gelake larang. Mbok dolanane yo larang, klambine yo. Anak kula lanang tukang klambi ning pasar wis oke. Tenang wis modele ora terus. Nah, wedok tukono mboten purun milih. Terbaru terkini wis. Mbok itu kok padha. Lah misale cilike wis kono gedene warisane padha kan gak. Lah Allah eling kabeh. Lah wong-wong sing pakar-pakar mosok tau eling. Allah kan sing pirsa mulai cilik. Lan Allah wis pirsa nak faro itu digugat iki. Mulane ngetikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum. Nah, aku ora roh lan ora bakal roh ndi sing paling man. Mulane sebenarnya apa samina wa nurut ta kok. Nurut pangeran inane nang ndi? Nurut bedat sing kuwi langit. Anak nurut padha manusane ngono ta. Allah dikang tabana kang anak angkat bu ing ladi sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu tazawwaja Muhammadin imra'atan. Fa agza mongko ngorohno bumi wong akeh sapa wa taala wa hu ta fi dzalika ing dalam mengkono-kono tabani lan apa dihar fi hukmit tolak ya dadi rujuke fi dzalika fi tabani lan dihar fi hukmit tolak wa hu ta wa yaqulu dawu sapa wa taala al haqqa ing dawu sing hak fi dzalika ing dalam mengkono-kono kabeh. Nah mboten nggih fa agza bomo fi dzalik ing dalam mengkono-mengkono tabani lan darani dihar fi hukmit tolak wa hu ta wa yaqulu dawu sapa taala al haqqa ing hak fi dzalika ing dalem ibtali tabani lan ibtali dzihar bi hukmit salat. Manane Allah mengatakan hak apa? Membatalkan hukum anak angkat setingkat anak hakikat dan membatalkan hukum dzihar setingkat tolak. Napa setingkat tolak. Wa wa ta'ala yadinu juna sapa taala asabila ing dalane sabila haki tegese dalan. Ini kula waca ini sak paket mesti. Lakin utuhum tetapi ning undang sira kabeh hum ing anak angkat mbok undang li abaihim kesesuai nasab bapak asline anak kalau kamu manggil anak angkat ya dengan status bapaknya yang semestinya. Jangan kamu sebagai pengangkat. Nanti kerancu kacau hukum Islamnya kan. Ini jelas ya utuhum li abaihim. Huwa utawi doa li abaihim to huwa utawi nidak li abaihim manggil dengan nama bapaknya iku aksatu luwe adil adalu tiksi luwe adil indah wa mugi Allah. Saiki fa'ilam ta'lamu mongko lamun ora ngerti sira kabeh abahum ing bapake mereka. Misalnya kamu temukan di jalan, kowe ora roh bapake sapa. Fa ikhwanu iku mongko panggil seduluran sira kabeh fiti ini dalam agama wa mawalikum lan ngomong sing mbok rumat sira kabeh. Anggap ae banu amikum. Jadi gampangane ngene. Ana anak ditemokno ning dalan, bapake ndak diketahui, mbok rumat nganti gedhe. Yo late wae, cung kowe nak ngundang aku lek wae yo. Pokoke aja muni bapak nak ngundang aku lek utawa man. Butuh itu supaya dia tahu kalau itu tidak bapak. Karena efeknya kalau dia ke bapak, dia nanti salaman sama istri kamu pas mau sholat, batal kalau dia lelaki. Kalau dia perempuan, salim sama kamu, panjang. Pokoknya dengan panggilan yang dia tahu kalau itu udah bapaknya asli. Kalau nggak diketahui bapaknya asli, manggil kamu ya fa'ikhwanukum fiddin wa mawalikum. Misalnya dianggap banu amikum. Banu amikum berarti apa? Cara Jawa ngundang apa? Le, teman. Selama ini kita kan ya gitu kan. Togo-togo kula yo ora ponakan kula kabeh. Angger ngundang wong luwih tuwa yo. Le. Susah ya apa? Ya selama ini kan kita sudah melakukan gitu. Ono cak wayu menarik. Ngundang Mustafa yo le. Gak mungkin ponakane Mustafa. Mosok cak ayu ngono ponakane.
Mesti aku ya ora ikhlas kok iso. Lah tapi ya supume ngono agar tuwa ya. Lah engko misale Rukin wis manen, Mbah. Semono iku apa terus putune? Kan ndak. Ya iku Quran saking kepingine konsisten ning hukum, pokoke nisbat ning bapak asli. Nak bapak asli ra diketahui, anggap ae Banu Am iku cara Jawa udah lek tadi. Pokoke dengan panggilan yang dia supaya tahu dan yakin itu tidak bapak asli. Nah soal kok, tapi kok tersinggung radhi bapak. Tetap hukumnya Allah asal kita sayang dan kasih sayang kita ada rubah, tetap dia nyaman saja. Apa kalau di rumah majikan ini Jakarta tetap nyaman. Agar majikannya apa sih di rumah kan nyaman. Tanpa kita harus memanggil bapak, mungkin udah bos. Kan banyak misalnya orang hidup di Jakarta melok majikannya, dia manggil ya bos atau tuan. Dia kerasan karena apa? Majikannya Artinya untuk supaya anak ini nyaman kan nggak perlu mengorbankan status kon manggil bapak. Paham maksudnya? Paham ya? Awas nara. Tapi ya mau nara paham terus dia mau ambil jannah. Niki jelas aturannya. Ud'uhum li abaihim wa aqsatu indallah. Fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Mawalikum misalnya Banu Amikum. Misalnya dicelok anake paman. Misalnya jak cilik niki fatuhum bima datil ikhwan bi antaku lahu ya akhi masalan. Banu amikum tafsirun ma'ba'na telah jumlah Ibnul Ambal makna di dalam tahrifu nasabah sasin wa aratum khitab faqulu lahu yabna ammi masalan. Jadi misalnya ngeten nggih, kula mek anak angkat, gak tahu bapake. Nggih gak tahu. Ya sudah, aku nyelok aku ben paman utawa lek. Anak-anakku ngundang yabna akhi utawa ya akhi. Mergo nak muni dulurku iku ora mesti sebapak. Mergo kabeh sedulur agama fa ikhwanukum fiddin. Tapi sementing bapak ini selesai, asal bapak selesai liyane gak mengikat. Lho iya to nggih, misale kowe di anak angkat, ngundang kowe wis paman to lek. Engko anakmu kandung ngundang adikku wis gak masalah mergo pokoke kan bapak, paham ya? Mulane dawuh Allah Taala undang fa ikhwanukum fiddini wa mawalikum. Misalnya istilah disebut Banu Amikum, anake paman. Nah, biasanya kowe nak undang anake paman, lek kan? Atau akhi anake dulur ini. Pokoknya sing bangsa ngono niku. Pokoknya apa saja lah, yang penting panggilan yang memastikan itu tidak ada hubungan nasab. Wale salah ora ana iku alaikum ngatasi sira kabeh apa junahun dosa. Fima ing dalem perkara asta tukang salah sira kabeh bi iklan ma fi dalika ing dalem kono kabeh. Anane fittia tadi asal zaman dhisik. Ngaku-ngaku ora apa-apa, zaman dhisik. Tapi walakin fi mata pini dalam perkara tak amadat kang diarep kudu hukum hati-hati sira kabeh fi ing dalem ma wa huwa utawi mata amadat iku badan nahi. Wis sing wis kliwat ya wis tak sepuro dawuh pangeran, tapi saiki aja baleni wong saiki wis tak larang. Mulane kula suwun sing ngaji teng mriki nek ana wong mek anak angkat, nek sampean keluarga atau tangga dikandani api-apian. Nah iso dilatih tetap kenal nasab aslinya. Misalnya kepukso kadung manggil bapak, tetap ditunjukkan bapak aslinya. Sampai dia tahu betul kalau itu tidak bapak. Paham ya? Pokoknya ini jelas ya. Allah memaafkan dulu-dulu sebelum kamu tahu dan sebelum saya larang. Tapi sekarang nggak boleh karena sudah ada larangan disebut wala kimata amadat kulubukum fihi wa huwa badan nahi. Saiki sause dilarang ya aja lakoni meneh. Wa kana lan ana sapa apa ghafuran akeh nyepurane. Lima maring perkara kana kang ana apa mami kaulikum saya ngucap sira kabeh qabla nahi sedurunge pencegahan. Rahiman tur akeh walase bikum lan sira kabeh bidzalika ing dalem kono badan nahi.